Satu udian keriki saya suwi antar kluduke aku wariko nyanyi apa sing piakar liyan yo kidung asmo sejati campur sari ada DKS Audio. Kurang manis tapi gula wis yo wis dong rika pikir sing kuno ayo kari manis kurang manis tapi gula dipikir apa kerasa kariki satu udian keriki sayang suwi antar kluduke aku wariko nyanyi apa tahan di rasakno
dua tembang dari saya nggih Mbak Nur sampun katur. Matur nuwun Nduk Cahyo Nggih. sama terus lenggah nggih aku nyimpan nuwun. Oh ngaten nggih monggo. Ya sepisan malih matur aku ing panuwun ingkang tanpa pepindhan margi kuncu DKS Audio ugi Elsa Audio Sound System ingkang dalu menika kapareng hanyeng kuyung halumantar campur sari kidung asma sejati mugi-mugi pikantuk kanugrahanipun Gusti satemah panjenengan kekalih inggih menika DKS ugi Elsa Audio tansah anggrembaka anggenipun andheraken inggih menika bab wontenipun kasanean nggih para pamundian ugi para lenggah tamu undangan kang sadugi nurmatan ki mau ana SMS WA imbang ana katresnanku nika malih dikunjuk saking dulure awake dhewe ingkang mapan wonten ing Antru Nduk Tina yo jumeneng sawetara nggonmu lenggah enggal dideke karena engko suwi-suwi anggone lungguh ngantuk cek panggah to asma lan jenenge heeh panggah lah ingin iki Tina lho Kang Agus sira sing. Ngono. Nggih. Ya Gus lah ngono. Nggih sakniki kan pun lanang. Dadi pindahe Jadi aku ki lek ngature lek awakmu pancen yo seneng jroning atu lek ditimbali karo Agus. Agus, ketrian kan nggih ngoten to kalih panjenengan nika. Lek WA-WA-an aku karo awakmu mesti Agus ning endi. Nah, wis disauri aku nderek buke ning pasar. Iki anu sing ngangkat apa iki jenenge ngenekan iki apa? Ora. Maksudnya kowe dadi bose ngono. Aku ning nggone dinas perhubungane. Ki mung tetembangan sing disuwun saka dulure awake dhewe ya saka dalem ngantur imbang ana katresnanku. Niki saking sinten wau? Dulur ngantur